Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya amin. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li ashabil hadang al wajibat alayya ولما شيخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى كل إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Biasa iku lho mboten diumumaken nggih, diumumaken mawon mboten FB jeung prei ngoten. Nggih. Binjing kula mboten saged dugi keranten diundang panitiane mantune Pak Jokowi dadi. Nggih, etok-etok teko ngoten. Nggih, dados mboten saged. Nggih. Kedah berangkat dinten niki nginep riyen undangan manten nginep bareng bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Yes, okay, nggih. Lane binjing kula mboten saged dugi dipreaken napa mboten. Mboten nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi nggih kula wingi nggih. Hakikun napa waqala Musa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Napa summa ba'asna eling kula nggih. Waqala Musa. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل
Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas sadiqin. Falqa 'asahu fa'idha hiya thu'banun mubin. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساخر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وأرسل بالمدائن حاشرين يأتوك بكل ساخر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون بسم الله الرحمن الرحيم Waqala Musa lan mudawuh sapa Musa Nabi Musa Ya Fir'aunuhi Fir'aun Inni saktemeni ingsun Iku rasulun utusan Min Rabbil Alamina Kang songko pangeran wong alam kabeh Duduk koyok kuwi on Kowe ku pangeran wong Mesir tok. Paham ge? Min Rabbil Alamin. Pangeran nek kuwi pangeran tapi pangerane wong Mesir. Liyane mboten. Ngoten. Haqiqun ala an la aqula. Ja. Haqiqun iku patut Haqiqun ala alla aqula ala Allahi illal haq Haqiqun utawi patut ala alla aqula iku ing atase yento orang ngucap sapa ingsun ala Allahi ing atase Allah illal haqqa kejaba perkara bener krana aku iki utusane Allah sing Pangeran alam kabeh sing nyiptakno aku ndak wani gawe-gawe. Nek pangeran model kuwi on iso ae ning sing ngapusi. Etok-etok nyembah tapi mboten nyembah atine. Mboten dadi kata-kata niki ndak mungkin aku terus gawe-gawe ing atase Allah. Ora mungkin aku orang ngucap kecik atas ya Allah kecuali perkara ingkang leres. Wis. Qad ji'tukum. Nggih. Nek awake dhewe kira-kira wong pangkat, wong hebat, akeh ndak sing ngapusi? Sarat-arat. Nggih. Ana sing nyatut namane, nggih napa dene wong pangkat dicatut namane.
nggih. Wonten sing ngapu, ngapusi. Ngomong aku pangeran kok diapusi wong. Lha lucu pangerane diapusi jetas. Pangerane dia diapusi. Qad ji'tukum bi bayyinatin mir rabbikum, teman-teman wis nekakaken sapa ingsun kum ing sira kabeh bi bayyinatin kelawan mukjizat kang nyenjelasaken penjelasan kang jelasaken to penjelasan ya rupane mukjizat penjelasan nggih punika njelasaken nek Kanjeng Nabi nek Rasul niku panji penjelasane rupane mukjizat ngoten. Nek wali jenenge karomah, mboten mukjizat. Napa karo karomah. Lha nek ana wong ngomong aku cek tas oleh mukjizat, nggih niku dudu karepe ya dudu karepe dudu mukjizat sing asli kados Nabi, tapi karepe ya keramat niku wau. Fa arsil mongko ngeculno sapa sira. Ma'iyya sartane ingsun Bani Israel ing Bani Israel. Dadi Bani Israel iku teng pundi-pundi ketleyek. Seringkali ngerti ketleyek, ino. Dadi waktu zaman Nabi Nafir on Bani Israel dadi budak kabeh teng Mesir. Tapi begitu oleh kekuasaan sombong, Pak. Iku rata-rata ngoten niku. Terus sombong. Iki ngapunten niki, apa iki iso ketleyek meneng apa ora Israel saiki. Nek ndak ketleyek berarti kiamat wis ora matur. Nggih, enggak paham nggih. Zaman Salahuddin Al-Ayyubi terusir zaman biyen, zaman sakderenge Firaun nggih teru, asale kan nggih terusir terus. Kenapa nang Mesir kena terusir dari Palestina? Lagi keusir meneng apa ora kira-kira ngoten. Fa arsil ma'iyya bani Israil. Wong negara Israil ku cuwile, Pak. Mungkin padha kali Trenggalek. Nggih. Tapi mekitik jare wong cuwile tapi mekitik. Wong cilik negara Israil tapi gumun kula ya kanan kirine wong Arab kok kalah ae wong Arab iki. Nggih. Napa kurang bersatu napa jering-jering takdire tapi cilik wal hasil yo molane yo ana wedi walaupun ketok mekiti yo nang jero ati yo wedi. Krana diberontong kanan kiri yo entek. Tapi ndilalah kanan kiri ne ora tau bersatu ngono. Ndilalah yo pinter jan ngono. Libanon yo perang karepe dhewe antara Syiah kali Sunni. Dereng usik kalih Kristen ne. Nggih ngoten niku. Sementara Yordan sing anu wong negara napa nggih, ndak duwe penghasilan sing mapan Yordan. Yordan niku bener. Malah dereng mboten maju, dereng mboten kados Qatar. Qatar niku sugih nduwe minyak di sembarang. Uni Eropa sugih, Pak. Malah nyumbang masjid teng Solo namine Masjid Mahyan wis niku masjid meh padha kalih kalih-kalih teng Uni Emirat Arab. Mulane itu kalau niatin delok masjid njing bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niku nggih, niku sugih panjenengan. Tapi Yordan yang berada di sisi Israel niku bener ya ndak melarat tapi ndak punya kaya sumber alam sing kuat to. Mulane hidup teng Yordan niku sekolah teng Yordan niku paling mahal, Pak. Krono ndak ana subsidi teko negara. Wis pas-pasan lah gampangane ngoten. Pas-pasan Yordan. Lebanon sing ngapit Israel perang terus antara Sunni wong Islam Sunni kali Syiah. Ndak leren-leren Hizbullah niku terus terang. Pun niki cerita bagaimana Israel teng kanan kiri ning ngoten niku. Biyen wong Bani Israel teng zaman Fir'aun iku dadi budak kabeh. Mulane kali Nabi Musa dibebaskan. Lho ngoten niku dijak wis meneng tengah dalan. Ngoten niku wis dikei panganan kurang syukur, njaluk napa pangan, dikei panganan teko surga lho, Pak. Wis ora syukur, ora gelem. Saleh mosok mangan ini terus.
panganan toko surga, njaluk panganan liyo. Iku model watak watuke wong Bani Israil. Pun mboten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala dawu sapa Nabi Musa, Nabi Musa. Kala njeplak sapa Fir'aun. Kala ngucap sapa Fir'aun, ing kunta lamun ana sapa sira, sira Musa iku cita iku nekani sapa sira bi ayatin kelawan ayat kelawan tondo, fati mongko nekani. Yatuka mongko napa niku miyatuka mongko padha nekani sapa wong akeh ta kaum Musa kaum Fir'aun ka ing sira. Bikulli sahirin alim kelawan saben-saben napa niku tukang sihir alimin kang alim kang pinter pisan. Engko mari ngono wong-wong padha nekakno tukang sihir sing alim-alim pisan. Jarno nek saiki durung sempat ngundang iki. Durung sempat ngundang. Mudu undang yo, diundang kabeh wong-wong sing ahli sihir, sing alim-alim, sing pinter-pinter banget ngoten. Nggih, pinter-pinter banget dan iso ngelawan. Saiki jarno dhisik, jarno arjih, jarno dhisik wis. Wis waja'alan teko sapa as-saharatu yaiku tu pira-pira tukang sihir Fir'aun ing Fir'aun krana ada waktu ngundang, ada waktu untuk napa? Nek sakniki gampang wong jaman biyen mboten ten WA. Ya kan suwi. Sakniki malah undangan niku wis undangan pake kertas ora pate usum. Undangane kok mek pake napa? HP. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'a as-saharatu Fir'aun. Lan teko sapa as-saharatu tukang sihir, pira tukang sihir Fir'aun ing Fir'aun. Kalu ngucap sapa si saharah tukang sihir. Innalana la ajrun ing kunna nahnul ghalibin. Ana ta sak temene iku kadhe kita la ajrun ana buruan ana gaji. Jadi wong durung mengambut gawe wis mikir gaji. Niku wong genah napa mboten ya. Ajane molane wong ku nek amal mboten krana Allah mesti akhire getun. Apa meneng durung amal wis mikir upah. Nggih. Pun innalana la ajran. Ana to sak temene kita iku kadhe kita la ajran teman-teman buruan. Ing kunna lamun ana sapa kita nahnu ya kita iku al ghalibina pira-pira wong kang menang. On aku oleh ta? Nek aku oleh gaji ta, oleh napa? Upah ta? Nek awe dhewe iki menang. Kala ngucap sapa Fir'aun, "Na'am, iya." Iya oleh gaji kowe. Dudu iku tok nek kowe menang teko Musa. Wa innakum laminal muqarrabin. Sak temene sira kabeh iku laminal muqarrabina. Iku setengah saking pira-pira wong kang den parekaken kabeh. Dudu gaji tok kowe tak paangkat dadi pegawai sing parek be aku. Oh, coba bayangno. Seneng napa mboten? Wah, semangat ta. Dikei hadiah dadekno pegawe. Wah. Saniki usum ngeten iki. Nggih, menang bulu tangkis oleh hadiah dadekno PNS. Wonten jalur khusus namanya niku panjen, Pak. Karena prestasi. Jadi walaupun wis tuwek diangkat mawon, beberapa pemain bulu tangkis niku di samping oleh hadiah bulu tangkis waminal mukorobi dadi PNS. Contoh-contoh Pak, contoh nang mboten kok mukorobi niku PNS nggih mboten. Pun contone niku di samping oleh benda dia dapat kedudukan. Karepe ngoten mukorobi kedudukan. Pun kalu ngucap sapa saharah. Nah, tapi ana apike, Pak. Wong tukang sihir niki ya ana eleke, ya ana apike. Eleke sadurunge kerja wis mikir duwe bayaran.
api edeke duwe taat, duwe unggah-ungguh jere wong Jawa. Tata krama ndak sombong nemen mboten. Nah, niki terose para ulama, napa tukang sihir mangke kok iman sebabe wong Allah biasane nurunno napa mawon iku ana sebabe, Pak. Sebabe krana akhlake apik. Oh, ana wong diangkat derajate krana akhlake. Nggih, ndak duwe-duwe teng pundi teng pati ta pundi teng anu, nggih teng mriko daerah mriko ndak duwe-duwe blas, Pak. Tapi masyarakat seneng akhlake apik, dibandani mbek masyarakat dadi kepala desa. Muka-muka nang kamolan ngoten. Bismillahirrahmanirrahim dibandani. Krana saking senenge dateng tadi yang niku. Contoh-contoh ngoten. Ana wong niku diangkat derajate mboten krana dunyane, mboten krana napa ilmune, tapi krana akhlake. Lah, kula contoh cerita ngeten iki mulane apapun perbuatan baik niku empun diremehno. La tahqirunna ayya ma'ruf, ciri Kanjeng Nabi ojo ngremehno perbuatan apik. Walaupun perbuatan apik ketoke remeh, empun diremehaken. Mbok menawa niku sing ikhlas tenan, iku sing dadi pandengan Allah Subhanahu wa taala. Pun kal napa niku kalu ya Musa, he Musa, imma antul qiyam, ana anaka ana kalane yen tong nguncalno sapa sira, wa imma annakuna lan ana kalane yen tong ana sapa kita, nahnu ya kita iku almulqina, iku pira-pira wong kang nguncalno. Musa, sampeyan dhisik sing nguncalno apa aku, apa kita? Lho niki wong apik napa mboten, Pak? Mboten adikung adi guna. Akhlake sae. Kala jawab sapa Nabi Musa, alku, wong niku nek wis percaya diri, Pak, dengan siapapun yang percaya diri. Niku mboten wedi didhisiki wong. Mungkin napa mboten? Wong percaya diri wis janjian mbek cewek lamaran lan kate kawin. Ono wong nglamar ndak ngreken wis wong jelas wis janji mbek aku, wis pede ya. Kok wis lamaran iki napa sahara ayunan nasi ing pira-pira napa niku mripate menungso, wastarhabuhum landate akan wedi sapa si saharahum ing annas, waja ulan neka akan sapa saharah bisihrin kelawan sihir azimin kang aku. Tarulah itu misalkan nuhun sewu, Pak. Tarulah misalkan sihiri tukang mutat siharah itu kang Musa itu kaya sulap. Ya apa iso wedi wis tarhawong sulap? Lho nek njeneng kok njeneng kula kali njenengan ana uwong, Pak. Kulo ini kan wong paling wedi mbek ulo, Pak. Kulo gampang wedi mbek ulo niku. Kenapa jijik nggih wedi ngoten, Pak? Krono biyen cilik tau diunggahi ulo sikil kulo niku tapi malah anu napa nggih? Malah kaya trauma, Pak. Tapi munggah untuk ora nyathek. Munggah teng sikil ngono untuk ora nyathek. Lah terus sering kulo niku nek tenggone mbah niku merono didang kali ulo welang meling ngoten niku, Pak. Kan omah kulo teng mewah sangat, Pak. Rumah kula niku teng Jember mewah sangat, mepet sawah sangat maksudku. Dadi kanan kiri sawah tok. Dadi ben kate nanggo ya kudu liwat sawah, Pak. Kate teng masjid nggih kudu liwat sawah. Dewian ple, Pak. Cak. Mboten ten tanggone setunggal plek ya. Diparingi bapak diparingi tanah wakaf kalih budi kongkon ngopeni teng mriku madrasah kalih lindu-lindu niki dewian. Nggih, dewian. Lho niku sering kula niku kegedang ula kanu malah anu ngoten teng manah niku wedi ula niku. Mulai lari-lari alit-alit niku teng Al-Anwar nek dolanan ula iku ya pula iku rada ya napa ngoten, Pak. Lah nek saiki ula iki dolan, Pak. Ndak langsung dipateni gitu. Are-are. Pun ngoten. Lah pertanyaan kita, kalau itu sihir kok iso istarhabuhum, kok iso wedi? Ngoten nggih? Kulo pengen banglet jenengan nek umbu
moro-moro jenengan dikei ulo-uloan karet ngoten niku gedeng pinggir. Kira-kira kaget wedi napa mboten? Blayu napa mboten? Sepodo kali niku, Pak. Nah, foto kali, kali ni. Kuaster habu, datin awati. Wajah ulan neka akan sopo si nopo niku fir nopo saharah bisihrin kelawan sihir azimin kang gede. Wa auhayna lan paring wahyu sopo insun ila Musa marang Musa. An alki tekesi nguncalno sopo siro asoka ing teken nguncalno Musa utekenmu. Fa'idah ya mongkotu mataan utawi asahu iku talqafu iku nguntal apa si asahu ma ing barang yakfikuna kang napa niku napa niku bimaknani napa niku kula gawe-gawe nek njenengan ha malehake gawe-gawe itu malehake tersebut nggih pun walhasil sing digawe ifkun niku maknane napa kekuruan gawe gawe dadi maknane ifkun niku asale ngoten niku ya niku napa nggih krana ulone tukang saharah niku kurmek napa nggih nipu meripu napa nipu mata Pak kunjene teng sulap kula nggih masih kula yo gumun lho Pak teng sulap niku durung iso sekes-sekes-sekes mau dadi napa dadi manuk teko ndi manuk iku nggih nggih. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Niku kok yo piano. Iku kecepatan mata, Pak. Tapi niku yo ana elmune, Pak. Ana elmune. Ana kudu dipelajari. Manuke teko ndi ngoten niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Manuke wis disiapno tapi ndak ketok ngoten kula. Pun. Lah niku termasuk golongan sihir niku, Pak. Golongan sihir. Lah molane ulama aku mosok wong duwe ilmu sihir kaya ngono kudu dipateni. Nek kula nggih mboten setuju kula. Ya nek sing dahayani niku sihir sing mungkin dipateni karena dia membunuh atau dia karena melakukan kekufuran dengan syiriknya, dengan sihirnya, Pak. Kula diceritani kali kiai kula. Santet sing paling angel niku santet nek sing nyantet wong wedok. Mulane Allah dawuh wa min syarrin naffasati fil naffasat wong wedok napa wong lanang wedok Pak mulai zaman Kanjeng Nabi teng Banyuwangi niku pangapunten nek ana wong wedok tukang santet kok melakukan kekufuran contone ngidek Quran iku santete niku setane akeh sing nulungi Mas dudu ampun setane kakehan sing nu wedok mudo pisan ngidek Quran dengan cara itu nggih mulane macam-macam wong wetan bismillahirrahmanirrahim guyon-guyon tukang nyantet ndereng kula nggih tukang nyantet oleh telu bismillahirrahmanirrahim wa idza yatalqafu ma yafikun guyon mawon ben mboten ngantuk njenengan nggih ngoten kula niku paling nggih mbiyen masyaallah eling kula ngajak ngadakno pengajian di daerah Banyuwangi yang dikatakan di situ banyak santet. Wah, hati-hati tenan. Melaku sak melaku tak pikir arek tak pikir ngusung pring iku aja sampai terus niku natap omahe wong kuwatir ngelarani wong sing duwe omah terus duwe santet. Sampai ngoten kula ngeling kula ngene pengajian teng Banyuwangi iki teng ngadakan kula panitiane pengajian Banyuwangi ngusung pring damel panggung jaman biyen ta nggih ngoten wah ngoten niku bismillahirrahmanirrahim wajib ngoten niku terkenal Panji Banyuwangi tapi kabare kalah kali Jember daerah Puger karena santete wong Banyuwangi liwat dhuwur dadi ketok. Wes santet e wong Jember iku pat ngisor jare kabare. Ndak kena. Dadi ada daerah-daerah tertentu teng wetan niku yang terkenal, terkenal ngoten niku panjenengan. Teng Jember daerah Puger mbiyen. Ngoten. Nek teng Banyuwangi kuwatah Pak Baitul Maqdis kolis kuwatah men. Wes sakniki kok kula mriki wingi nang teng Banyuwangi ora patek kaya mbiyen lho.
kaya apa tambar karepe dhewe ngoten nggih, mboten ngertos. Apa sing yang menekuni begitu itu sudah ndak begitu banyak. Kok lho, kok beda ya aurane mbiyen mbek saiki ngoten. Biasa ngoten to, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kok cerita kok tenan. Nggih ku cerita ngeten iki sihir-sihir iki, Pak, nggih panjenengan. Wastarhabuhum maja'u bisihrin 'adzim. Sebab kula menyaksikan sendiri, Pak. Menyaksikan sendiri dua saudara kula niku kenek ngoten niku menurut kula. Sampai sedo iku wetenge iku guwedi melembung kaya wong weteng lanang, Pak. Mboten enten napa-napa ning jero niku. Nggih. Ngoten. Mbak Yumisan kula sampai kula niku mboten betah ndelok kula. Dadi kula menyaksikan sendiri begitu tadi sampai ya Allah. Mbak Yu kula niku sampai napa wetu, sampai mripate niku sampai kaya pecah. Ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Mun tegang-tegang jenengan bismillahirrahmanirrahim. Wong niki cerita mawon ngoten lha. Wis sing paling enak nek wayahe mati yo mak, mati enteng niku, Pak, ndak usah dipikir nemen-nemen wis ten paham nggih, ngoten pun. Fa idza tayatalqafu ma yafikun. Fa waqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun fa waqa amangka tumiba apa alhaq perkara kang bener. Wa batala ma kanu lan batal apa ma barang kanu kang ana sapa sisaharah. Iku ya maluna iku nglakoni sapa sisahara. Wis akhire diuntali kali ulone Nabi Musa ya mali. Entel. Nggih entek kalah langsung kalah, Pak. Ya napa entek. Nggih. Faghulibu mongko den kalahaken sapa sisahara. Hunalika in dalam kono panggonen wangkola bulan malik sapa sisaharah dadi to malik to dadi monggo jeneng malik napa dadi malih malih to dadi jeneng dadi napa malih malik sagirina hale pira-pira wong kang ing rasa ina utawa ina merasa kalah lho wong rasa kalah niki Pak sing dadekno piambake iman juga. Pertama sababe akhlak, nomor kalih merasa hina. Kok ono uwong dikalahno uwong ndak nrimo kalahe. Kira-kira tambah api tambah bente-bente. Tambah bente-bente. Ndak nrimo kalahe, ndak nrimo kelemahane. Polane uwong niku nek sing sae. Nrimo kelemahan mawon pun. Yo njen aku nguniku, aku iki ngene iki, yo njes kono njes nguniku. Ngoten. Lah, ngoten niku, Pak. Nek mangke wis kalah digolek-golek isalahe wong ndak nrimo iku ndak mari-mari dadi dendam nggih napa mboten dados dendam kaya pilpres wingi kaya prasaku wis kalah ndak nrimo akhirnya dadi pegel sak lawas Pak Jokowi ndak salah yo disalah-salahno wae wis pokoke musuh Pak. Sampai dino niki niku sing kula mboten remen napa ya wis kalah ya wis wong pilihan presiden mari ini lho Pak Jokowi ora nyalon kok dipegeli meneng nyapa mungkin napa mboten mari ini ora nyalon wis kan nggih wong terbatas hanya dua periode selesai kan mboten niku sing wis kalah ya wis kalah diterima mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Kalah nyalon malih, kalah nyalah malih muga-muga terus dadi koyo Pak Lurah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu Pak Lurah toh Khofifah barang. Bu Khofifah kan ngoten kalah nyalon akhirnya. Ngoten mawon kok angel-angel ngoten. Bismillah. Pun hunalika aja dioboh penyakit elek niku nggih napa? Terus selalu menganggap orang elek, pegel mbek wong aja diingu. Ngarai mboten sae pun hunalika wa ulqiyas kok iso dadi pemilu bareng ki nyapa wa ulqiyas saharatu sajidin karep kula pelajaran sing ayat merasa rendah Pak iku apik wong niku nggih merendahkan apa merasa rendah bukan menghinakan diri lain Pak
merasa rendah diri bukan menghinakan diri, elek nang menghinakan diri, Pak. Nek menghinakan diri niku mboten sae. Tapi ngeroso napa, Mbak? Andap asor. Andap asor napa menghinakan diri? Mboten. Rendah diri nek kula bahasane rendah diri bukan menghinakan diri. Menghinakan diri utuhku ya napa wong sugih terus golek-golek terus golek cacing ngoten niku Pak sing terus kula minggah kula wis walahi merendahkan diri lah napa mawon pun mboten-mboten kula mboten saged ngkai conto sing anu sing mboten pak gampangane wong mboten pantes wis ngoten wae mboten pantes wa ulqiyalan den tibaken sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir sajidina khali pira-pira wong kang napa merkungkung napa sujud jenengan sujud nggih tapi mboten sujud kaya sujute tengotan nggih kok wonten sing arani mboten sujud-sujud ngene walhasil tunduk tunduk nggih kula maknane tunduk mawon engko engko kaya terima manusane sujud teng anak Adam niku mboten angsal qalu ngucap sapa para saharah amanna iman sapa kita bi rabbil alamin kelawan pangerane wong alam kabeh nyindir Musa meneng amanna bi rabbil alamin wis supaya jelas sapa rabbil alamin rabbi Musa Harun pangerane sing diimani kali Musa wa Harun wong kan ndak jelas sapa rabbil alamin iki lho sing dipercayani Musa kali Harun berarti duduk Fir'aun duduk Fir'aun iku qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun mugi-mugi wonten faedahe nambah tetap iman tentang Allah Subhanahu wa taala ngaten nggih insyaallah Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan aman kafin jidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al karim wa adhim sulmanik Allahumma inna la dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك يا الله إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا وعلوما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا وأولادا أبرارا وتلاميذ صالحين صالحات وحسن الخاتمة ربنا آتنا يا الله في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم طهر قلوبنا من الرياء والسمعة والكبر والعجب والحسد يا الله وكل وصف يبعدنا عن مشاهدتك وحبتك يا الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلاما على المرسلين الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي الرسول خلق كلهم والحبيب الذي ترجى عاته لكل هو لمن الأول مقيمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا يا أرحم الراحمين فرجنا